bingungi gene. Aku kepikiran perkara iki mang sing nduk omah Ulpa aku kaget to. Lha kaget iku. Jebule sing digawe ku Ulpa. Mbak Ulpa. Ulpa ndek winane buah nang gone kono, Buah ning gone anik. Heeh. Gocekan karo Dias. Aku selip bae. Kowe diselip. Diselip bae. Wis ora apa-apa ya, Mbak. Iya, bareng aku buah nang nggon Bagong. Ngono. Walah nggawa dunak, nggawa anting, pratek bengek sing digawa. Mulane alhamdulillah muji syukur dumateng ngersa dalam Allah Subhanahu wa taala. Maune Mbak Ulpa iki entuk sing lanang iku nara diweki surat ora gelem mara kok. Kok iso surat iku? Iya, diweki surat ora gelem mara bojone. Wong ancen jenenge ora surat iku. Suradi. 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 Alah, aku tak kandhani ya gobroke iki lho. Piyai anu sing duwe gawe iki Mbak Ulpa. Mbak Ulpa. Bojone lerene iku nek disurati ora gelem rene. Kowe dak takok surat apa? Suradi aku ngono. Ngono. Cak ora totok blas. Kabang. Ngene wae pira-pira ndek ngantene ora sida ditanggap. Ora sida gene. Ora uman nah. Ora uman. Ndek ngantene Ulpa yo nanggap ketoprak le. Nanggep ketoprak. Ning ora ketoprak siswa. Ketoprak ndi? Ronggo. Ketoprak ronggo. Ronggo yo madhep rene ki ajeg. Mergo siswa bak. Oh, siswa ora uman. Ora uman. Ora gelem ngoyok are. Jane nanggap sesa sasi iki yo uman terus nganti 17 dina ya iso. Sepi. Iso maine ya nedung bacen bloko ndek ngenane tanggal pengenane karo iki tok nek. Wong geser sithik ya. Alhamdulillah lakone iki masunan. Sunan apa, Pak? Tan kenora tingkir golek watu. Tingkir golek Watu. iso tingkir golek watu iki lho. Lakone iki lho. Tingkir golek wadi ya. Alah, tingkir ngratu. Tingkir ngratu kok tingkir golek watu iki lho. Omonganmu tingkir ngratu sing jaluke ora Ulpa gak. Sing njaluk sapa, Pak? Ya ora Suradi. Lah sapa? Ya ora Pak Sukarmin ya ora. Lah nek ora Mbak Ulpa, ora Mas Suradi, sapa? Ya ora Buyatmi ya ora. Lah nek ora Buyatmi sapa terus? Pak Kasto ya ora kok. Pak Kasto ya ora. Ora. Sapa sing Sing njaluk? jaluki iku lho Mbah Sulase. Mbah Sulase. Jaluki tan keneng ora, kudune tingkir ngratu. Ngono. Mula karo kowe iki muji syukur dumateng ngersa dalam Allah Subhanahu wa taala. Ning kalodhangan iki senajana esuk mau kon kono-kono udan, ning kene ora ana apa-apa. Grimis ora apa-apa. Grimis ora apa-apa. Sawangane kok lho sing mbok pikir apa? Suwen prei. Wong dagelan kudune pinter. Pinter, Pak. Pinter samumbarang ae. Oh, paling ora basa Jawa apal. Basa Indonesia ya apal. Apal lah. Oh, kowe iki mbok pikir ku apa? Pikir preine kesuwen. Preine kesuwen. Wen ketoprake iso do sepi aja ngene. Bahasa Indonesia ya Wah, apa? aku maune sadurunge ngetoprak yo terus dadi dagelan masam yo ora. Ora dadi apa? Oh, aku ndek ben yo cleaning service. Wah, ning kantoran. Wah, ora. Cleaning service iku lho. Cleaning service nang gone rumah sakit Jiwa Semarang. Cleaning service iku kerja ning rumah sakit. Ya tukang nyapu ngono iku ah. Tukang sapon. Aku untuk 4 dina dipecat. Loh, dipecat gini kowe gawe kesalahan kowe. Ora. Lah kowe gawe cara mono kerusuhan, Ora. kerusakan. Oga. Lah gene apa nek kowe dipecat? Aku nyenengi pasiene segendeng iki mrene. Ya nek ngono sing gendeng ora pasiene ta. Lah apa? Kowe ya melok gendeng 4 dina dipecat terus aku ambil alih. Lah dadi pemborong maune. Wah, pemborong apa, Pak? Pemborong omah. Wah, dadi pemborong omah. Pemborong omah. Untuk omah 16 langsung omah dadi ya langsung dipecat. Lah kok dipecat neh iku mergo apa? Lho mae lali ra tak gekno lawang kok. Gawe omah lali ra mbok kei lawang. Ora tak kei lawang. Yo.
Mek pesagi tok ngono. Ya dileboni manuk ya apa ae dileboni ah. Lah nek kowe ngene iki sepi-sepi niki lha apa? Aku iku nek sepi ngene iki mancing ya, Pak. Mancing. Mancing. Ya wong mancing. Wong mancing kok tau mancing kowe. Lho aku bendino mancing ah. Mancing? Mancing. Ngerti wong mancing? Lho yo ngerti wong aku gaweanku mancing. Wong mancing pakane apa? Ya cacing ah. Lah ya man bojomu ora tau nempur. Lho cah iki piye lah? Wong mancing pakane apa yo cacing. Lah iya bojomu ora tau tuku beras. Lho kok iso tekan ora tuku beras iku? Wong mancing pakane apa? Wong mancing pakane apa? Ayo. Sego ah. Lah nak ngono ah. Tak kira nek mancing pakane apa ngono. Wong mancing pakanane Sego. lah iwake. Iwake yo cacing Nah iki. Lah nek iki ku. Bener ah bojomu ora tau blonjo. Lho kok ora iso tau blonjo? Lho trimo mangan sego iwake nek cacing. Mbok kempleng-kemplengi ngono mbok goreng. Wong mancing pakane sego, Iwake. cacing. Yo iwake yo paling ora pindang, tongkol kok. Wah, kowe enak mangane mileh lele. Kowe milih. Lagi ape metu mes no kene suguhane bakso. Wah, Wis maeno kene kena dicagerno kowe. heeh, Pak. Angger ape mentu taman, gang sediluk mesti bakso teko. Bakso teko. Delalah tak lirik kanca-kancaku atik pentole papat. Pentole papat lah kowe, Pak. Aku 5. Wah, kok akeh men. 5. Liyane papat, 5 nggonku. 6 5. Sing terakhir tak cokot tangi lir apa kata atus alut ora karuan. Lho lah gene nek mbok cokot alot, Anu kepletian bekele bocah cilik iku mangan guri re. iku ora pentole 5. Lah ipa. Ambek campur bekele bocah iku lho. Ngomong ngamu kok iso. Kowe pancene pinter tenan. Aku nek bahasa Indonesia, bahasa Jawa tetep iso. Iso. Ah, Walah, iya tenan ta ora? alah. Di sini ada apa? Ada ketoprak siswa budaya. Di rumahnya siapa? Mbak Ulpalan Mas Suradi. Bagaimana penontonnya? Banyak. Lundi wong ora ana banyake ngono, bebek ora ana, meri ora ana kok banyak. Lho maksudnya iki banyak iki lho, Pak. Ya iya ndi ora ana ngene kok. Baleni. Di sini ada apa? Ketoprak siswa budaya. Di rumahnya siapa? Mbak Ulpalan Mas Suradi. Bagaimana penontonnya? Banyak. Lundi ora ana, meri ora ana kok banyak. Banyak iki yo kleru. Lah nek kowe tak tes ah. Ya tes ya iso ah. Di sini ada apa Pak Klenteng? Mata merambolek ana gegere ngene kok iso mbok takokno iku. Ya ana ketoprak. Ketoprak. Heeh. Di rumahnya siapa? Dik Ulpa lan Dik Suradi. Gimana penontonnya? Tidak sedikit. Oh. Tidak Ora banyak, nek neng. tidak sedikit. Yo padha ae. Omonganmu kok. Anjen pinter-pinter bahasa Indonesia. Ya pinter ah. Wong ate ape bedheki wong kaya ngono, tak bedheki. Bedakno. Tenan? Iya. Iki bahasa Indonesia lho ya. Heeh. Lah nek mengarep, Lho, mengarep yo ke depan ah. ke depan. Nek mengiwo, Yo ke kiri, menengen. ke kanan, Nek mengguri, ke belakang, lah nek kunduran truk, ke belakangan truk. halah ora iso. Ke lindes truk. Halah yo ora iso. Lho ke apa? Lah kowe iso. Iso. Lah nek ngiwo apa? Nek ngiwo ke kiri, Lah nek nengen, ke kanan, lah nek mengarep, nek mengarep ke depan, memburi, ke belakang, memburi. mengguri yo ke belakang. Lah nek kunduran truk, Nggawa ning rumah sakit. lho. Kepiye mau? Nek mengguri ke Nggawa belakang. Heeh. Truk nggawa ning rumah sakit. Iya ya. Lah kunduran truk kare. Iya kunduran truk ya lek rambok gawa rumah sakit dak sakake. Sakake ya. Iso tenan kowe. Iso tak aku sik, kowe nggo sik. Hmm. Iki bahasa Indonesiane aku. Lah aku ya saya. Saya. Lah nek bojo, Istri. nah nek dhuwur. Yo tinggi ya. Nek bojoku dhuwur. Istri saya tinggi. Lah kok betah.
Lho kok betah iku lha apa? Ora cekit-cekit ngono. Lho kok cekit-cekit? Lah bojom jare tinggi. Oh iya. Alah, kowe mosok iso. Ah iso nek Nek aku apa? Nek aku saya, Nek bojo, istri nek dhuwur, tinggi. istri bojoku dhuwur. Istri saya tidak pendek. Lho. Tidak pendek. Tidak pendek. Iya ya. Iso tenan ki piye? Ah iso. Lah nek esuk apa? Esok pagi, Pak. Lah nek awan, Awan siang, lah nek bengi, bengi malam. nek melekan bayi. Melekan bayi? Heeh. Menyicili bayi. Bayi peticili ku lha apa? Mendelok bayi. Bayi apa delok bahasa Indonesia kok mendelok. Lah melekan bayi kok. Ora iso ngono kok. Goblok iku jenenge. Lah kene iku iso. Ya pinter. Nek esok Esuk ya pagi ya. awan, Siang, nek bengi. malam, Lah nek melekan bayi, karipan. iya ya Pak ya. Iya ya Pak ya. Nek melekan bayi karipan ya. Alah. Engko do turu ya. Turu apa? Wong nek melekan bayi barang iku lho. Alhamdulillah wa syukurillah. Heeh. Mbak Ulpai kajate apa kowe ora ngerti kok. Ah, dek ora ngerti gene. Lah apa kajate? Hajat iki mbancaki, Pak. Bancaki apa? Mbancaki iki lho. Omah nguri. Tak katok ngono iku takok go. Acarane iki sunat. Sunat. Sunat walimatul khitan, Dek. Sing disunatno. Sing disunatno ya Dek Kartina Sri Wahyuni. Wedok. Wedok. Masane Masane sing iso disunat wong lanang tok. Wong wedok ya tetep disunat. Iya aku roh aku. Wong kowe ora roh bedane wedok karo lanang sunat ora roh kok. Roh? Lah nek aku roh ah. Bedane wong lanang karo wong wedok sunat apa? Wong lanang. Wong lanang. Nek sunat iku disumpit terus diketok stres. Nek lanang disumpit terus diketok tris. Iku nek lanang. Lanang. Lah nek sing wedok, Nek lanang iku disumpit, sumpit, diketok tris apa ngene Tris. Pak dokter kena. Pak mantri ya kena. Pak mantri kena. Iku sing lanang. Iya. Lah nek sing wedok, Nek sing lanang gak diketok iku mangan. disumpit, Ya diketok tris ngono ah. nek sing wedok, Nek sing lanang alah lanang terus iku lho. Nek wedok iku ndak ya ora roh tak takok ah. roh piye kowe? Roh ah. Nek wong lanang Disumpit, diketok ceris utawa tokli. Tok apa? Tokli. Tokli matamu kono. Lah nek mbok matak-matakno iku gene. Lah saru ngono cacik pirang-pirang kok tokli. Sing ngomong saru sapa? Lah aku tokli ku ana artine. Artine Nek ngetok gur sak mili. ora semeter. Ora semeter apa ilang. Nek wong lanang Disumpit, diketok ceris. Nek wong wedok, Nek wong wedok ya aku ora roh, Pak. Paling ora nggo nem bidan, ning puskesmas. wong padha ora rowe ngono kok. Ya iya kok ora padha ora roh kok mbok ape mbok jawab. Dingu bocahe wis turu sok apan. Terus disentik tik. Disentik tik ngono. Sing penting Disentik apane? di kupinge. Iki kupinge disentik. Mula kalau dangan iki Heeh. piye lah sing penting selamat. Keselamatan masyarakat gendol dung bacen kene ora ana alangan sawiji apa-apa. Dongane kanggo adik Kartina Sri Wahyuni. Mugi-mugi dadi anak sing soleha. Amin. Pinter marang wong tuwane. Amin. Pinter sekolahe. Amin. Amin Allahumma amin. Ngomong-ngomong perkara dagelan. Heeh. Kowe dagelan nang kene iki durung roh. Sapa kowe? Urung roh. Lho nek aku ngene wis megawe nang kene wis pirang-pirang taun wis anu, Wis do kenal. urung lho. Piyai semene piye iki? Heeh, do kenal. Lho ya ora ana sing kenal lah. Mau sombar ngono. Ha iya ning kowe kenalno. Kenalan. Omam ndi? Heeh. Ning ndi? Ning ndi? Omam. Omahku. Omam ning ndi ta Tak ngono? perkenalan. Ya ya. Saderengipun diucap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih tepangaken Bu, Pak, nami kula Yapi. Yapi. Jeneng kok Yapi omahmu ndi?
Daleme kula Bluro. Bluro tunggale kene iki. Ah, Bluro kak bagian kene. Iki Bluro kepiring lor. Sing nggonmu. Kok aku bagian etan. Bagian etan padha-padha blurane karo ketoprak pati kok ana wong bluro barang ya. Ya ana aku ketoprak ndi-ndi ku saiki akeh sing wong bluro ya, Pak. Niku jenengan nek ngertos alun-alun bluro, jenengan ngetan gedhe antarane gang 100 meter. Lah niku enten omah Guwedi. Pagere cilik-cilik, Bu. Iku omam. Oh, gak sing ngomong sapa? Lho. Iku lho, kuburan. Kandhani ya. Lah nek sabatenipun kuburan jenengan ngidul gedhe antarane 3 meter niku wonten omah Guwedhong warnane putih, Bu, Pak. Iku ya omam. Rumah sakit. Rumah sakit mbok dono piyai kene Lah apa? ora tak dono gene wong kene iku nggon ya ora maido wong desa. Nek ora roh Bluro dak ya takok-takok. Iki tak dono ancer-ancere. Anter-antere tok. Nek sabadanipun rumah sakit jenengan ngalor gedhe antarane gangsal meter niku enten omah ungu tingkat kalih, Bu. Lho iku mam berarti. Gurine. Gurine. Panjen bener bocah niki omahe Bluro. Dono, Pak. Gurine omah gedhong mau. Gedhong warnane ungu mau. Warnane ungu, gurine gang liwat gangsal meter. Omahe sederhana, Pak, setengah meter pesagi. Aku ancen moh pamer ngono, Pak. Nek turu sikile nang jaba kok. Lah kok iso. Omongan. Lah omah kok persagi lho. Karo menghibur masyarakat kula Bapak Ibu tamu undangan sing mijil saka ndi wae, saka Kalinanas, ana sing kok Kaliori Oro, Dung Batin, Ronggo, sakitare Ginjol, Letek, Tretek. Kanggo ngibur masyarakat kene apa utawa Bapak Ibu tamu undangan. Wayahe Mangayu Bagyo. Ya di penyanyinya ditampilno. Seneng. Ya. Nah, iki diceluk kaya MC ngono kuwi. Ya, celuk ah. Ora usah. Ora usah. Ora usah. Kok gatekno kok guri lah apa? Alhamdulillah kepanggih malih kalih warga Dung Bacin. Dung Batin. Winginane tengguri kuwi to Pak nggih. Maju mengarep Maju daleme Mbak Ulfa. Mbak Ulfa. Sok yo mengarep meneh. Nang kono? Heeh. Nang ndi? Ora roh. Ndak sapa ngerti tanggane sing wonten acara nimbali siswa budaya. Ndak nggih to? Siswa budaya iki nak sing nanggap arang-arang. Heeh. Kudu sing konsekuen kuwi. Kok iso aku piye? Ya kudune mbok murahno tek. Ya nyuk. Lah kabeh saiki larang kowe njaluk undaan. Njaluk undaan sapa? Njaluk undaan sapa? Njaluk undaan, aku njaluk undaan pirang-pirang dina ya ora tau diundaki ya. Lah kowe tuwa marai. Ngene kok nuwak-nuwakno wong. Mon sore niki acarane Kitan di Kartina. Kartina. Teng daleme Mas Suradi. Mas Suradi. Lan kalian Mbak Ulfa. Ulfa. Acarane Kitan. Didoakan semoga menjadi anak yang solehah. Amin. Direke karo biyunipun Bapak Sukarmin, dalah Ibu Suyatmi, Berbakti Bapak kepada Kasto, orang tua. dalah Ibu Sulase. Nggih. Sing turut mengundang acara iki. Mula aja diliwatno tanpa partisipasi. Alah. So Partisipasi. Ayo. Par. Ti. Si Pa. si Si. partisipasi. Partisipasi. Kowe kok iso? Tanpa partisipasi panjenenganipun Bapak Sukarmin, dalah Ibu Suyatmi, dalah Pak Kasto, dalah Ibu Sulasih. Tanpa iso ketoprak siswa rene. Soale mendukung penuh. Mendukung penuh acara hari ini. Nah, kowe nelake alhamdulillah. Yo barang menghibur masyarakat tua Bapak Ibu tamu undangan. Spesial buat adik yang di Kitan. Dik Kartina. Tak aturi lagu yang terbaru. Dina. Kesayangan. Weh, Entah? sayangan. Buat kesayangan adik Kartina. Adik sapa? Kartina ta? Dina. Deina. Kita sunat. Kesayangan. Kesayangan. Pokoknya selalu sayang kepada orang tua. Nah, Lah lagune apa? Lah yo kuwi kesayangan. Kesayangan.
Lah ora ngerti lagu saiki. Wong ora gaul blas. Ngono kok njaluk undangan barang iki lho. Kowe roh. Roh. Piye? Plonthok. Roh aku. Lah piye lagune? Kok ning YouTube ngono ki ya? Alah roh aku. Piye? Ya ngono kuwi. Tes Mas, coba tes nada. Wong lagi perdana iki yo. A B C D. Kok malah bedhet. kok malah huruf abjad. Lah apa nek Aku ra ngemis roh. ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine. Suara dekemi yo ngene iki. Sing nek Indosiar kuwi lho. Akademi. Wis diganti ta. Ganti bom ngono ah. Nek dekemi kono. Lah apa kok kono? Kamangka aku isih sayang tresnaku ora bisa ilang. Satu tembang kesayangan terspesialkan buat panjenengan sedaya. Kerja bareng Al Robiah Production, JNC Audio. Mozo. Khusus Adi Ina sing Terspesial buat Dik Ina. Ina. Sayangan koyo ngene rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu kang tak tresnani di WA di DM kok ora balesi opo ora lali janji suci ngendi kamu kesayangan buat panjenengan semua. Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Mas jagana tresnaku kaya dene aku kak Joko tresnamu tak pasrahke pring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan Siswa Budaya Al Robiah Production JNC Audio Siswa Budaya Asik. Sawet tukang dak
kamu wis lali janji suci ngendi kamu ora bakal hilang animas jaganan tresnaku koyo dene aku kan nyanding sliramu tak pasrahke mring pangeran ora bakal kurang dalan pasti jodoh ora bakal kurang dalan satu tembang perdana kesayangan lagu yang lagi viral aku blas karo lah ora sing mara ya dhuwit bloko oh ya ora ngene iki engko tak nggo tuku bakso ngene iki malah tambah ora cok wong loro tok abot. Kowe roh iki mang dikei dhuwit mergo apa? Mergo apa? Nggo jajan mie ayam. Engko ngene iki tambah ana nek kopi 70. Wong loro tok kowe mangkat. Tok. Londo rasa kei. Aku ning ndi? Ora lah ora rasa dijak. Lagu kedua. Lagu kedua apa? Puspita Nolo. Puspita. Nah iki rada roh aku. Piye? Ayo iso duit. Ora iso ah. Ayo Mas Lisi diaturi aku. Gawa tok. Rakit tang sareng. Gawa tok. Gawa tok. Satu tembang Puspita Nolo. Kerja bareng Al Robiah Production. CNC Audio. Lagu Puspita Nolo. Engko terus bareng-bareng dadi wajib. Wajib. Rodok bengi. Selamat sore buat para tamu undangan. Wanodyo ayu utama ngambah arume kusuma lah leng-leng prongto agawi sem-seme nolo semulir pahit madu lintri nyawa netramu dasar lecet kuning agawe semisno ngambah
Iya, ayo bareng-bareng. Iya debudal lah. Ayo. Yo.